Jongge den. Ndak tampa ora liwat pengestu ku tampan ana Bagong, kula pundi nggo jimat panimpin dayan ana ing kasantosan. Menemban durna bekti kula. Oh iya iya Bagong, ndak tampa pengestu ku tampan ana ya Bagong. Patih sengkuni kula ngantraken bekti. Iya iya Bagong, ndak tampa. Pengestu ku tampan ana nggih. Enten apa kok dhateng gruduk rawuh teng sudung kula? Nek enten wigati kula aturi paring dawuh, nggih penemban enten wigati. Pati semune nek enten wigati enten apa? Kok jenenge sapa? Ae tak nang omah ya men tak ndak kasil ngono. Kasilah. Jenenge Kasilah. Heeh. Ayu tenan anggone aku saiki oke wong nom-noman do teko. Ha kok bapakmu ni nek arep dirabeke karo anake bapak sing jenenge Ngono. Ngene ya Mir, iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antarane bapak karo anak. Nek iki masalah iki dadi rancu mengko le ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ngerti? Terus kowe duwe anak padha karo si Ngono iki mau ora adikku. Anak anakku dipek Ngono iki padha karo lie ngepek putumu. Sadar ora kowe? Goleke wong liya. Aku mau anakku nek kon bebekan rabi karo anakmu. Nangga loro sing tak gadang-gadang. Mumpung aku ndek anak ayu, kisirku tanggung munggahke derajatku. Saora-orane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat derajatku saya dhuwur. Ha kok men artok pek. Sing tak alah bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mon anakku artok pek ora iso. Ora iso pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamar anakku. Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene. Bagong. Maksudnya gini nganu peredaran darah ini naik lho. Tenang, aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok diinjen ora. So tak pernah kene nyandang anggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggoke nang kene. Iki dinggoke nang kene iki sing nata ki aku. Ayo. Wong tuwa bejat, bejat dasmu. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki? Mbok mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ora ndena dite kok lakon-lakonan. Ngene iki apik. Ngono lho, aku mau nek tak lamar asli. Bumi langit tangkep ya pan budi daya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar ning yakin sumpah nek anakku tak lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat ora entuk mar ora entuk yakin arep aku anakmu ning nyuwun sewu sak gedhagan iki duwe prinsing dhewe-dhewe apa Bang prinsing prinsip ha prinsip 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 ini nyelempet orang prinsip dua prinsip dewe-dewe tadi aja ngawu gawar ngawur aja waton sakepe nek dhewe demi aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu ento wah tidak segampang itu ora gampang kaya ngono kuwi mar memutar balik kira lakon ora gampang kaya ngono arep aku anakmu ning nuwun sewu aku wis matur makun karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe duwe jati dhewe-dhewe mulane nek sampean arep meksa aku ora iso pokoke tak tamengi dodo tekan kapan bae nek sik gonel pengen rabi karo Kasilah iki mau aku ora entuk wis ngono wae pak aku tak mulai aku ora melu rembukan perkara iki pak Bali ya truk aku dewe orang ngerti pancen Bagong ini nek karaku rada congkrah hati ini rada ora cocok
terus kersane bapak, mbok coba tututana kana. Riyen sing apik-apik. Bagong jaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Laton anake gelem dipek karo gunel mergo adimu, sik gunel mau nek nganti ora kelakon daup karo anake Bagong ngangkat mau. Dheweke trimo ngentengake patine, wah, kedang. Kowe kok metu? Ora tak timbali ngopo? Kaget raos sing manah guyu. Wonten ing pendhapi pedhukuhan Karang Kadempel ketingalipun kok sami gayeng gumarenggeng. Wonten menapa Kanjeng Rama? Kowe iki wong lanang aja sok nganggo idep pasangan kaya. Artetek apa piye? Lah kok dadi nganggo idep pasangan jlentir barang ngono kuwi. Ambokmu ne tuku kleru. Ngene ya nek kowe tak kandhani inggih Kanjeng Rama Dasmindi. Nggonmu kepengin rabi karo anak angkate lekmu bak utawa kakangmu Bagong. Kuwi iki mau Bagong muring-muring. Kang Mas Bagong muring-muring. Muring-muring perkawis menapa? Muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine. Sing digoleki supaya iso munggah pangkate, munggah derajate, Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi, sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong. Mekater, mekaten. Monggo prasetyani manah kula menawi kula mboten kelampan dhaup kanipun anakipun Kang Mas Bagong. Menika badhe kula entengaken gesang kula Kanjeng Rama. Tegese kula temah pados dalan pejah. Tegese golek dalan pati iki piye? Dalan buntu. Kowe wis duwe apa jenenge iki bibit-bibit iso banyol. Sesuk nek sakrap karo kakangmu telu tak dadekke ponokawan. Inggih. Ngecaken dawuh lajeng kepanipun Panjeneng Rama kados pundi. Ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong. Bagong menyawang adine. Mbok menawa weruh rupamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menawi tetelo mekaten. Suwawi kula dherekaken. Aja suwe-suwe bareng karo lakuku. Monggo, monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo nggonel. Nitih super kapasa. Semukang mawar raras. Nak, anakku Cahayu, anakku wong manis sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur rong dino mesti mati merdodo gegeden ndas jengkari dhewe iki urip
gelo sawangen kae. Lah wis malah medeni wong ta. Ning aja lara atimu ya. Inggih biyung. Mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat nakurasane kaya kejugrukan wukir sari. Kelepan ning samudra madu. Omah kene iki dadi berirama rasane. Rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu, duwe anak sing jan. Mula tangga teparo iki oke sing do ngrasani karo awake dhewe, bejo temen kae Ki Lurah Bagong karo bojone. Ento anak we kok ayune ora jamak-jamak. Anggere sore iki kene iki mbiyen sepi sing mara iki mung kodhok. Ning saiki cah nom-nom umur las-lasan iki mesti do numpak montor do. Gayane do tetenguk ning ngarep omah mung arep do ngiri-iriki karo kowe. Inggih. Wingi ning sing kowe liwat nyapu kae lho. Inggih. Nganggo montor Astrea. Nggih. Sing wong ireng. Mergo gayane montore mati. Diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus dinek sing dicekel ki busine diselah. Ayo nyetrum. Nggih, kula piyambak iki estunipun gumujeng. Ning aja ketok nek guyu ndak kungko bocahe ora dolan rene. Nggih, ngestaken dawuh. Solikin kae wingi ya liwat. Solikin. Menapa nggih? Medal ngajeng griya. Heeh, nganggo montore sing metik. Glelenge ra jamak-jamak. Numpak montor karo ngadeg men weruh kowe. Ndase ketatap uwit pangwi lho. Montore bablas wonge nglekar. Dadi kowe iki ayumu ya nggawa kanugrahan ning nggawa kesengsaraning wong-wong sing tok mis kuwi. Nggih. Assalamualaikum. Bapakmu ning omah anakku piye? Tasih sehat. Wah, syukur dan seneng aku nek ndelok anakku. Nggih. Ki Lurah ngendikane sowan singano Bapak Semar. Heeh, ning Sling Surup ki mau. Sling Surup dos pundi? Kowe temu kono. Nek ngestaken dawuh. Heeh. Nyembah sik karo bapak ki sok dikulinake nyembah. Nggih. Ngestaken dawuh sembah kula katur. Tak tampa gawe gedhe ning ati iki. Kae kana dhek ketok kana. Maneh. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok met wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula iso tratapan atine. Wong lanang ngethok mes sampeyan ngono. Ngepe anak wanggranu mingkon nyopa nyapu neng arpe kon nyopa nyapu neng arpe gak anake kon mulang senam barang karpe pripun mulang senam niku ya aja neng omah neng lapangan neng kon lapangan voli napa tengah auditorium kan kon mulang senam kok neng kene terus dheweke tengok kursi ngombe wedang anake kon jingklak jingklik sing disawang apa apa kurang nyawang kula. Nyawang kowe ra ono apa-apane. Kosong melompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ono apa-apa ra saiki. Biyen piye? Biyen sampean kene ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edian. Rekae kaya arep pamer teng arep omah kula krangkring-krangkring tak kira nggawa pitbull betok. Tapi saya dong tidak pendak neng omah kok mesti podo padu mbok yo dilongi le padu. Ngene ya no, sing jeneng padu i, tumrape wong mangun bale wis mau antara neng aku karo mbokmu i, dadi bumbune wong mangun bebrayan. Bumbune wong omah-omah ki kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng. Neng mendem perasaan, kowe ora apik. Nek padu,
mengko bar padu aku rombokmu iki mesti gelut. Ngono wis senengane padu sing nek kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura terus nek kono salah terus nyedak-nyedak ngambungi lengen. Liyane wis ra ono sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung Parjo. Ayo ben senengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kaya. Wah, jan wis sikile kaya santosa. Dadane kaya tusi ya. Ayo wis ora ana ututane sing wedoke meng lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh wae dadi lanang kok kowe. Pun ngajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Cuman Bapak Semar niku arepe pripun? Ngene ya. Aku sowan bapak mau jane dikandhani karo bapak. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak iki bena ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Bagus. Aku rong weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau, ya nek karo sedel wae ape sedel. Uang karo sedel kok ape sedel. Ya wis pokoke nek karo aku gareng Petruk kuwi apik kono, ngono lho. Ah, bapak kuwi omong karo aku, Bambang Gunel iki arep rabi pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong kowe jujur karo aku wae, ombyake kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to. Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? Ki Gunel iki seneng ro anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang, nuntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen, mangkir yen. Kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok gesek karo aku kowe. Monggo aku ki ora setuju saiki iki ana aku bebesanan karo bapak. Ngono iki pernah adikku. Terus aku duwe anak padha karo adikku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis nisruh. Silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka siji. Dasarku sing angka loro. Ngene lho, Yem. Jenengmu sapa ta jenengmu? Nggih pun biasane ya nyeluk Iyem ngoten ngene. Tandane ya. Aku nyimpen anak angkat wedok ayu, kuwi aku duwe maksud. Maksudipun duwe rencana, rencananipun duwe gegayuhan. Gegayuhanipun anakku ora entuk dipek wong loro saudon telu saurupan. Dalam kata arti yang sebenarnya anakku ora entuk dipek sak pepadane kere. Ngono jelas e. Maksudipun pripun? Ngene lho, wah jan kowe ora tau sekolah. Kowe karo aku ki wis wong ra duwe, wong mlarat, terus duwe anak wedok ayu. Mosok arep dipek wong mlarat? Atene selama hidup mlarat terus. Iki nek iki dienggo to? Sirah ki mung ora dipasangi gelungan, ning uteke dienggo mikir. Nggih. Mula aku ndek kegadangan anakku ki dirabi saora-orane ya. Sing ndek pangkat lah. Nayaka ratu utawa sapa lanang sing penting duwe derajat pangkat, duwe kelungguhan tur duwe dhuwit, dhuwur bondo donya, ngono. Nah aku karo kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan. Serku ngono kuwi. Dadi dhewe iso menopang hidup kita. Supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kereca. Paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula wong arep ngrabekke anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit iki perkara keturunan. Ning ngene ora ngrembug sugih miskin ning kadunyan. Lah niku wau dirembug. Ya wis dirembug sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekeke anak ayune kaya ngono karo sak pepadane kere iki ra padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake
bapak. Arep anae Semar, arep anae sapa? Nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat, tetep ora entuk rabi anae Bagong. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakale dijotak karo bapak Semar. Ora duwe wong tua Semar ora patekna. Duwe bapak Semar ket biyen yo mung kere terus. Ora ana undane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi ora masalah. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga teparo. Nek anake dhewe dipek ratu utawa satriya, tangga teparo saben dina kei 15.000. Kon tresno karo awake dhewe. Kowe bak dadi jalaran, kowe karo aku bakale mukti. Wis to? Wong nang alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 taun wis diganti 50.000 kon nyoblos wedok gelem kok saiki. Monggo rong karuan 5 taun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem. Kula tak ngaturke bekti kalih Pakde. Pakdemu kae mesum. Lara lu ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bektine kok nyok dinguk. Asran. Mong. Kono jam mlebu. Iya nak iya. Lah tatakane iki. Nek kira-kira ado gawe masalah kamplengane kabeh. Man, wae kudu tak totoi iki mung perkara urip e. Nek urip ora ditenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Lah arep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyok. Bukakno sik, bali. Ha iya wis sekarang ya. Sok piye akeh gaweane kok ya. Gaweane iki apa? Anggepe kaya wong sibuk-sibuk kan. Iya. Mula to mula do. Nek dong payu ae dicelengi ora dong gunggleleng. Do payu sithik tukoke apa-apa. Tukoke sandale nek ora sing 500 ora gelem nganggo. Saiki bareng ramayang terus dikum. Digoreng kula wo ayo pi. Ayo. Sinden-sinden iki yang ngono nek dong payu ya tuku bros tuku apa-apa muni piye sithik brose dadi cilik-cilik rai sithik maksudnya wis semen dadi nang kowe ngapa ngene ya Gang ngene piye aku senenge ngono iki rembug tuwa ya Gang muga-muga iki ora dadi jalaran cungkrai awake dhewe. Nek panjenengan mbomu ape iso tak tampa kanthi lar sing genep? Ora masalah. Ning iki nganti rembugmu kleru gedhe-gedhene kowe ngewangi Semar, kriwekan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku ora wedi karo gare. Aku ora wedi karo Petro. Sing tak wedine mung Gusti sing ngakoni jagat. Gayane. Iki perkara anak. Semar wong tuwa ora ndutek. Omonganmu kok nranyak. Ha iya ta, oke wong wedok liyane kok. Aku duwe anak ayu arep tarabeke karo wong sing duwe derajat pangkat kok. Semar nyelo-nyelo gonel arep dirabeke. Anak ragil paitane min super cup kok glelenge ra jamet. Ning ya ngene ya Le, ora iso. Aku nek ngrembug kuwi ya mau. Ya wis, kinggo aku karo Petruk sing arep matur karo bapak. Tak ngerih-rih karo bapak nek anake bapak utawa adine awake dhewe rasah dirabeke karo sapa jenenge iki anakmu. Ha, ngono kuwi tegese kakangku tenan, belani aku tenan. Aku yo tak ngerih-rih karo bapak yo, Gong. Iki hanya di mulut apa lahir batin? Nemeng hanya di mulut tegese kowe do goroh karo aku. Nek nganti konangan kowe suatu saat bebujuk karo aku supaya anakku ora bi anake Semar asli. Ora model piye-piye. Delok modar cara piye tak lakoni. Sura ora, wis ora piye-piye wis. Pokoke iki ngene, Kang. Iki kejaba
aku ngurus Rene iki kepengin ngurus perkara bapak karo kowe mau ning jane ya wis nek wis ora tok karepe ora apa-apa saiki ngene wae truk mundak Bagong nesu ngrembug perkara liyane ya ya ngrembug perkara liyane heeh saiki rene nek ngrembug perkara ulang tahun PWKS nah nah ngono mape kowe ayo ya ha terus iki kok nek ngrembug perkara ulang tahun PWKS terus iki kok limbuane nggo ngendi. Bengi iki rasa nganggo limbuhan ya siki dianggep limbuhan ki rembugan perkara PWKS. PWKS iki ulang tahun sing kaping 5 mapane ning Kulon Progo. Wah, jan mau aku mlaku ditutke bergodo. Korwil-korwil padha samating gati sawiga ing diri. Bengi iki luar biasa akeh sing padha rawuh saka malah aku mau wis di WA ana sing saka Ponorogo, ana saka Semarang, ana sing saka Temanggung, Wonosobo, saka Belitung. Ya rawuh. Belitung. Heeh. Aja baen-baen iki akeh sing para-para pepunden dalang anu adi-adi, adi-adiku sing padha rawuh kabeh padha rawuh mrene. Alhamdulillah. Padha tresna karo PWKS. Lah iya. Kaya ta, Ki adiku Ki Sigit Arianto kuwi saka Rembang. Mau bengi mayang ning Semarang terus bablas ning Yogyakarta. Bengi iki yo ngestreni. Kuwi pendak-pendak mesti rawuh nek ulang tahun PWKS. Bapak yo mbok menawa karo golek masa. Lah iya. Golek masa ya wis ora apa-apa wong. Iku sikit wis kaya kulit dagingku dhewe kok, Gong. Ah ya ora apa-apa. Men ora apa-apa uga rawuh penyane Ki Bambang Wiji Nugroho. Oh, sing rubarabi-rubarabi ya iya. Ki rawuh. Panjenengane Mas Joko Sunarno nek ora peru aku nglirik nang nggon bonang mau. Mas Joko Sunarno saka Boyolali. Pepunden. Heeh. Rawuh wah dan saka Boyolali dalang kepareng kepunden dalang rawuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Uga sing mau WA karo aku wis moto saka kadohan Ki Wisnu Hadi Sugito. Rawuh mae. Rawuh. Konene wae ngarep ngopo? Kae rada clingus kok mbok muga-muga gelem munggah panggung. Ya ya. Manunggal dadi siji ngene iki nyenengke ya Gong. Heeh, Ki Wisnu Hadi Sugito. Ki Catur Benyek Kuncoro. Adiku kae terus. Iya, iya. Terus sapa meneh ya sing tak iki nek Mas Joko Sunarno biasane kali Mas Suryanto. Nggih, mboten? Pamit. Oh, pamit. Mas Suryanto Boyolali pamit. Ya, Pak. Matur sembah nuwun pirang-pirang padha rawuh ya Gong. Heeh. Iki wah nek mengu sirku ki acara ulang tahun BBKS iki jane do nglumpukke dhuwit tanggap dalang liyane. Heeh. Ngono lho dadine ben gayeng aku tak nonton. Oh iya. Heeh. Ki hening. Ngegirisi. Ning Sudarsono. Ya. Saka Gunung Kidul. Heeh. Oke sing padha rawuh ya Gong. Lah iya. Muga-muga PWKS tetep ngrembaka, tetep jaya mir ing sambikala. Luar biasa tepuk tangan kagem PWKS. Ya, sesuk direncanakan lagi ulang tahun yang ke-6. Ana sing nyuwun menyang endi, ana sing nyuwun menyang endi, adek kudu minangkani. Pancen ya bener, iki sing do seneng-seneng ya do nyawango raine penabuh. Ini ya kabeh tetep lila lahir batin. Heeh, aku wis matur karo si Mbah Slamet ketuane. Mau ana sing muni penonton sing nang jaba mau. Aku jajar Mbah Slamet iki ana sing niki ketuane PWK iso. Nggih niki ketuane. Kok wagu. Lha kita niku Mbah Slamet niku gagah gedhe dhuwur, wah mi bawane niku kaya bakul kacang pun kacang. Nanti tak cekel dadane Mbah Slamet sabar yo Mbah sabar. Ya ning ya nyatane ya piyaine ya apik. Terus masalah anu truk iki kan akeh sing takon ro awake dhewe. Heeh. Masalah streaming mergane PWKS Live iki wis pendapat pengikut itu 75.000. Itu terbanyak ning YouTube. Heeh. Kok nganti tok owahi, ora tak owahi ya, Gong.
ora tak wayu, ora tak hapus. PWKS yo tetep PWKS. PWKS wis ora iso diowah-owah. Kabeh sing wis bergabung nang PWKS yo tetep nang PWKS. Cuma nama channelnya tak ganti lho. Nama channelnya tak ganti. Alasanmu piye? Ngene. Saking kerepe di streaming, saking okae di streaming, nganti dicuwili karo para-para sing kurang tanggung jawab. Adegan-adegan sing apik dicuwil, dilebokke ning YouTube. Lah kuwi penontone luwih saka streaming sing 6 jam, sing ming 20 menit, 10 menit iki penontone iso atusan ewu. Mongko kuwi menelurkan dana utawa iso neteske duit. Oh iya ya, ayo iso neteske duit. Lah terus aku rembugan karo beberapa kanca-kanca pengrawit. Neteske duit streaming kuwi nek iso sesuk saya suwe mbuh 50 tahun yang akan datang utawa 40 tahun yang akan datang, kuwi penonton saya akeh nganti berjuta-juta. Lah duit sing dientuke saka YouTube kuwi muga-muga iso dirasake kanca-kanca penabuh. Ya neng sing wis limpah, neng sing wis becik, demi kesejahteraan kanca-kanca, demi kesejahteraan kanca-kanca penabuh. Aja mung kepenaken nyawang neng YouTube ning ya kanca-kanca sing do menglipur karo para streamer-streamer sing neng luar Jawa kuwi ya kudu di apa iso ditampa kanthi ikhlas. Neng iki channel anyar Dalang Sena iki isih sithik, suwe-suwe sok akeh ora bakal kalah karo PWKS. Meng diganti jenenge, meng diganti jenenge ha. Mula wiwit sesuk nek awake dhewe mayang kuwi sing disiarke ya kuwi Dalang Sena channel YouTube. Ning ora sak teruse disiarke terus, wis tak nehi wangeni nek lakone padha rasah. Luwung nyetreming lakon-lakon sing kira-kira durung tahu ana ning streaming. Mengko ndak kowe karo aku kentekan bahan. Pancen bener, sosok mumet to. Semar bangun kayangan ini nanti aku wegah. Kok wegah? Anggere dijaluki Semar bangun kayangan aku nanti matur pun lek kumayang sak sak penak kula sampean purun. Niki soalnya kula wis kentekan bahan aku. Ya mula ya kancen ya ngono. Kuwi ya pancen ya angel ya go ngak. Nek ya muga-muga iki tetep menjadi persatuan dan kesatuane kanca-kanca PWKS. Ya tur temane ya apik. Ya berbudaya menuju persatuan bangsa apa piye mau aku ora ngerti. Ya, muga-muga iso kaleksanan. Iki acarane werna-werna lho, Gong. Ana sing diwiti resik-resik ning Malioboro dek jaman semana. Lho, dadi ulang tahun iki ora mung mligi wayangan tok. Ning saka pangertiku iki mau sore aku tekan kene, Dek. Dari sekian banyak utawa 5 kali ulang tahun PWKS iki lho, Truk, sing paling meriah. Matur nuwun saka panitia Kulon Progo, Truk. Ya. Dan paling meriah dan paling disengguyung karo kanca-kanca PWKS. Sing isih gelem manunggal, sing isih gelem bersatu dadi siji, nresnani wayang kulit, ora mung dalange aku, ning kabeh wayang kulit ditonton. Ya Mas Sigit, ya Mas Ning, ya Mas Joko Sunarno, ya anu kakangku Wisnu Toyan. Kabeh ditonton dening PWKS. Mergo PWKS iki ora mung penggemarku tok, ning penggemar wayang kulit sing sak tenane, Truk. Ya, ya ngono ya, Gong. Nembang yo, yo. Kuke cete ora percaya. Mas kula mboten samunggah nggih. Awak kula lara, kula gering. Aku yo ora apa-apa, Mbah, nek pancen lara tenan yo nggo ngaso. Ha iki bareng anu ana kanca-kanca samping muni ana Mbah Waruyo, ana Mbah Waruyo. Ana yo, Men. Nang nonton nih. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, ora usah dipaksa Mbah Waruyo, ora usah kon munggah. Yo. Ki sindene pirang-pirang ya engko sedi tampilke sinden-sinden waranggana iki, Truk. Iya, ya sing apik ya pancen ngono. Heeh. Yo ditembangke sing kepenak. Di malik songo sikik, Truk, men nembange kepenak-kepenak. Iya. Men kepenak engko iso ditembangke sing temanja, ya. Dibukani sih ya, Gong. Heeh, dibukani sih. Arep ngaturke pesinden saka ngendi? Songo cacahe. Siro lupat monom tuwa lu songo siji sing ora mangkat ya kuwi Mbak Hana Pertiwi mau kon mamit ke aku anu apa jenengi wetenge kenceng-kenceng wetenge kenceng-kenceng li ngompo ke banteran ya ora kok ya wetenge kenceng-kenceng ki bayi sing nang jero ki wis kenceng-kenceng ngono lho oh meteng lah
ya dimaklumi ora apa-apa orang nek sing jeneng meteng iki sesuk bar TV iki wis ana sing wis telat sapa Pras TV jare arep isi oh watu watu jenggul ngono ya ditampilke mbak-mbak iki ya suwe ora ketemu ya rasane ya kangen ya terus ya ora pati ya ayo kangen kok ya karo canda tawane kok ora ono saiki ki ora ono do canda tawa saiki ki do anggrek kene gayeng piyaga gregeran wae pesinden ki ora ono sing guyu kok sibuk dengan HP jenis-jenis mbok menawa le guyu liwat HP ya iso ya geng ya iso ora apa-apa sekarang yo lagi taune utawa lagi in teknologine lagi HP so nek wis pindah saka HP utawa ana peraturan saka Gusti Allah HP iki dihapus apa sike aku kok kangen karo si Orisa ya Tru ah iya Mbak Orisa kon jumeneng wah iki ya termasuk oke penggemare saka PWKS pan bae mbok ya dendeng ketatung deng kowe tae gong lho kok cendhi banget tamate kok sikil kok nggo keplok oh lengen aku ya ayo wah dandanane ya apik pancen ya kudu dilatih to wong dandan iki Orisa iki lambene wis lambe apa jenenge nek carane lambe iki lambe seksi monggo le bengesi ya diturahke tekan dhuwur prei marah bojone lara rata ya bar kuwi anake lara ya wis diterima-terimake saso ora didoli karo sing gawe urip lumantara kuda ontel neti fans club kira suarane dheke duwe ganjaluk pendapat aku niki kula bagonge apike sing pundi apike ora sa bagong aku ya ya apik eh matur sembah nuwun Mas Ki sampun dumugi mriki nggih pengestune mboten kok laris ning panjenengan to sing nanggap niku do ora duwe pilihan liya guyang ngomong iso sombong kuwi lho wong mbanemu mati jingkrung luwung mati umuk ka terus ya wis ora apa-apa Mas Joko Sunarno katuran nyekar iki anu lho apa jenenge kenugrahan lho PWKS iki dirawuhi para pepundhen dalang adik-adik ya luar biasa iki iso dingerteni karo para pepundhen-pepundhen ya ya Mas Joko Sunarno adados kombo ya lali lho terus ya mangga badhe ngaturaken menapa Mas mengke kajenge bar niki terus sinden-sinden kula lho nggih Den ndak tampa ora liwat pengestuku tampan ana Bagong kula pundhe nggo jimat panimpen dayan ana ing kasantosan menemban durna bekti kula oh iya iya Bagong ndak tampa pengestuku tampan ana ya Bagong Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti iya iya Bagong ndak tampa pengestuku tampan ana nggih enten apa kok dhateng gruduk rawuh teng sudung kula nek enten wigati kula aturi paring dawuh nggih penemban enten wigati pati sengkuni nek enten wigati enten apa oh ngene ya Bagong prataku ngirit marang Kutu Lesmana Mandrakumara iki sejatine ming krungu kabar yen to kowe duwe anak angkat mongko dina samengko Lesmana wis gandrung-gandrung kawan anakmu dipenggak wis ora kena dirante bakal medhot diparangono mesti bakal mlumpat aku banjur nampa ngendikane anak Prabu Duryudana supaya nglabekake Lesmana entuk karo anakmu. Kowe njaluk apa, Bagong? Njaluk ijol apa? Apa kowe njaluk liru wujuding kereta kencana? Apa kowe njaluk liru wujuding bondo donya Mas Picis Raja Prana? Kandha, kowe matur karo Begawan Durna. Mesthi bakal tak paringi wonten anakmu diwenehake Lesmana Mandrakumara. Iya, Bagong. Aku sing dadi wong nomor loro ning negara Ngastina dadi seksi apa kang dadi ngendikane anak Prabu Ngastina. Mula ora usah kuwatir yen to kepengin sugih dadakan kowe kandha kowe bakal kelakon yen to kepengin duwe derajat pangkat sing dhuwur mongko ya dadakan kowe matura mesti bakal kelakon kake ya nang us kake piye to ki kowe iki mikir to Lesmana iki rak ya anak ratu ya bener ni rak rada ngene to Lesmana iki kentir. Aku iki padha karo nyengsarake anakmu wedok nek nganti dikeke Lesmana. Gareng kuwi cangkeme omong apa? Oh krungu ora. Kowe iki keseron ning rasane ora.
Mboten ngomong napa-napa kok. Aku padake ora krungu wae piye. Kowe ngunake aku anak ratu ning kok anggap aku kentir. Ala. Ora. Tak plotot matamu kowe. Oh, sabar, sabar ya putu, sabar. Sabar, Ger, sabar. Pancen pono kawan ki omongane kaya ngono kuwi. Ana ngencok glendak-glenduk ning gregetke pikir sabar, wis mono sabar. Iki nak tak kake, kowe iki engko tak bangunke omah. Tak bangunke omah, Petro engko njaluk apa tak turuti iki gegayuhanku wis cedhak. Apa sing tak karepke wis di depan mata. Ibarate mengkari ngukup lho. Iki aku apa karo Begawan Durna, penembahan anak kula mang tumbas 3 triliun. Mesti dikake. Nggih napa nembahan? Oh, mesti tak kake. Tak kake. 3 triliun yang perlu atusan triliun tak peneke. Bondo mesti ora bakal entek nek kanggo mbayar triliunan. Ngestina kuwi sugih ora mekakat seprapat jagat kesugihan Ngestina tak andani. Kondo Bagong mengko tak bayar nganggo tapak astaning Pati Sengkuni kuwi iso njukuk duit nang di papan nganggo panguasaning Pati Sengkuni. Ento ya, Gong. Anakmu tak pek. Kowe aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira? Mesti tak leksanani apa? Yen perlu kacek sesasi meteng tak lakoni waton anakmu tok weneke. Ning nek ora meneke anakmu aja takon dosa. Sepira kekuataning pono kawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik kowe pono kawan Bagong. Bang, aja tok rene iki arep tak gakeke meneng. Wis dipernahke ora kowe? Ya bener kowe entuk bondo donya, ya bener kowe entuk brana picis, kowe entuk derajat pangkat ning anakmu sengsara. Kowe arep motekke anak, arep motekke diapurmu dhewe. Ya wis. Aku ya mung ngomongi kok ora ketok ngomongi. Wis, Gong. Nengo nek gareng wis kono wis ora kena di kowe mundura ben dirampungi gareng. Ngsane ora. Nang aku pasrah lho nek kowe ngisro. Kowe gawe gagal rampung ana dhewe lho, Rang. Iki masalahe ora mung sepele. Ora mung baen-baen. Begawan Durna Pati Sengkuni iki mesti nggawa Kurawa. Nuwun sewu. Kula nyuwun dados badal wakilipun tuan rumah. Inggih menika pun Bagong. Ngendika sampeyan sajae kaya ngidak cengel. Ngendika sampeyan sajae kaya ngias karo ponokawan-ponokawan. Sampeyan pamer kesugihan nek Bagong meneke anake arep tok naik kereta kencana. Kereta kencana mlites cengelmu ki piye? Anak-anak Semar diajari ora moto duiten. Anak-anak Semar ora diajari moto derajat pangkat. Niki perkara kamukteni anake Bagong. Bagong meneke mongso borong ning makne gedhe ora menehke. Wala diem. Iki perkara aku. Pokoipun anake Bagong ora ana sing iso mengko, ora entuk dijoli derajat pangkat. Lho, yen ngono kok wani karo para Sata Kurawa? Yen ngono kok wani karo Begawan Durna? Gareng ora sandadak malang kerit. Aja ngungake dodo. Apa kira-kira kowe kuat nadai sanggya para Sata Kurawa? Ora minggat karo loro gareng po. Iki merkare pet. Sata si piye? Bet. Sengit. Rampunge lho. Males aku sak. Kowe senengane mbubrake acara ora. Aku wis sing tak gadang, kowe iki duwe besan sing sugih. Iso tak leboni sertifikat. Aku dadi malah totone, wuh, bubar, bubar kabeh. Angen-angenku. Wis, tak urung meh entuk kere meneh iki. Ngrekoso iki. Rambung ireng, rame-rame antas, marah-marah, putungane tro. Thank you.
awakmu ki mung balung tok war mungsuh para sata kurwa. Balung nek digodhok. Mangsane wadake ora. Wah, aku perlu sumbare gareng kupingku keri. Candar kebuke ngebuk mrotol awakmu. Tur sasara sakok kan omong. Kowe apa aku sing tak sabete ngebuk ora minggat pecah sira wayo. Mangsa menango mungsu aku kowe. Top tenan. Aku perlu kakangku gelut lagi bengi iki jan luar biasa. Piye? Aduh. Wah. Apa ora isin kowe di sedulur kaya ngono kae? Ya isin. Oh, lole, lole. Nolo kareng bubarke para sataku apa kura-kura kuat nampani kaya jundo manek jeblok ketemu ya. Ora masalah anakku dibales mono, ameng anak angkat to kok. Ora apa-apa sing meneng aku ora wis dianggep besane Ratu Ngastina lho ora gleleng. Yo gleleng ning anakmu mesakake. Anakmu wedok mesakake. Ora anak wedok lahir ora metu wetenge mbokne kok. Mboyae semen. Aku nek sugih, kowe iki mesti bakal tak kepreti. Kowe tak ngeki, gareng tak keki. Ora-orane aku micak. Ora-orane aku bisu. Aku duwe iki yo nggon kowe yo melu duwe, gareng yo melu duwe. Misale upamane kowe ora kuat bayar kontrakan. Terus neng nggon aku gong. Aku nyilih dite nggo bayar kontrakan tak kei setahun sisan. Nah aku sugih. Tekan semono ora nalarmu. Ha iya ning gareng sing marah iki. Ana gak capek tok. Mangkel aku. Ha terus piye? Kis kebacut kaya ngene. Terus peperangan durna nesu ngene lho. Kowe tak kandhani ya. Anakmu tok keke ning kowe duwe panjaluk. Ayo kowe mau jaluk dit ora. Tegese panjaluk kuwi kowe jaluk o bebono, rerubo, pepanggil. Nomore duwe wae kon manggil iki. Ora kuwi lho gong pepanggil iki nek carane basa Jawa iki pepanggil rerubo kuwi anu panjaluk temanten putri. Pone ana to wong anake arep dipek kae terus anakku entuk dipek ning kudu ditukoni suweng sing gedene sak genthong nek cara desa ngono kae. Ning kowe njaluk sing luwih angel, luwih sing luwih kira-kira durna iki ning golek ya ngrekoso tenan. Nek entuk tenan, ling ngekeke anakmu ki kelas rapopo. Tegese liar ngepek anakmu ki tanggung jawab tenan. Ngono ya? Heeh. Terus njaluk apa, Tru? Ya manut. Njaluk malaikat. Ora mungkin. Njaluk kok aneh-aneh to kowe. Njaluk apa sing ning jagat iki golek-golekane angel. Oh, ngono. Heeh. Oke, ngono durna tekan kene otak jalukane. Ya. Jaluk apa sakarmu? Heeh, wis pokoke kudu dhuwit, kudu derajat pangkat ning barang sing angel golek-golekane men do berusaha. Nek ana usaha, kuwi ateges lehar ngepe anak kowe dok kuwi lahir batin. Betul, ngono kuwi sing tak ngarepake le. Sabar, sabar. Begawan durna kudu turu sabar. Wong sabar ki ana watese. Hm? Wong sabar ki ana watese. Yen garang wis ngrusak barisan sata Kurawa. Wong Kurawa dierang-irang karo wong-wong. Ana ing kiwa tengene kene, aku ora nrimake. Anak kula entuk dipek sapa-sapa. Ning anak kula wau duwe penjaluk. Penjaluk apa? Angel, sing angel. Jo ngawur, jo ngawur. Pikir tenan sing angel. Anak kula nyuwun temanten lanang iso numbaske pit poligon. Kuwi gampang. Hah? Kuwi gampang. Kuwi larang. Larang tumrape awake dhewe. Nek tumrap ana murah. Lah ya, Eh, udu. Lho. Molah male kowe, momen molah male ya men ora dawa-dawae rugi. Sampeyan ku bisa ngaturake sing angel lho kok sing angel. Ga nek waton omong ga aku. Apa nek ndek ide apa ora ndek ide. Sing ndek anak kowe kok kowe kudu ndek ide. Siji. Wah, menapa lho? Kok sing kek. Temanten lanang
aku bisa ngaturake siji senjata cakra. Gus, ngono kuwi. Senjata cakra. Ingat. Senjata cakra. Loro. M16. Nggo ngebrem dasmu kuwi ngono kuwi. Ya ora ngono, Tru. Kowe nesu njuran. Ngentike dikandhane adine. Ma aku nang nganggo keplak-keplakan. Pentas kok gagar otak. Nomor loro Nenggolo. Hah? Nenggolo. Pendopo? Nenggolo. Nomor loro senjata Nenggolo. Dur, eh. Turu engko. Ora. Aku ngrungokne. Aku merem-merem. Jenenge ngomong tenanan emang merem-merem. Angka telu. Sing terakhir. Apa teh? Tak pikir sih. Ah. Pustaka jamus kelima soto. Oke. Angka telu ya ki kudu sing ngaturake perpustakaan. Ngeplak meneh. Goblokmu iki lho. Pustaka jamus kelima soto. Kudu perpustakaan. Bukune nggo guruke ndasmu kuwi. Ana sudah gal. Ya ora aku iki mangkel. Emang pustaka jamus lho. Kuwi pusakane sapa e? Susah-susah ngomongke. Iki ya goblok banget. Pusaka kuwi ora tau ngerti ora. Pustaka jamus kelima soto. Nek Ndara Lesmana, Nek Ndara Lesmana. Iso ngaturke, iso ngaturke. Pusaka telu, pusaka telu. Siji, siji. Ndoto, Ndoto Cakra. Loro, loro. Kiai neng kiai. Leret, Nenggolo, Nenggolo. Angka telu, angka telu. Pustaka jamus telu, pustaka jamus telu. Kuwi anakku Boyongan, kuwi anakku Boyongan Begawan Durna. Kerene teko menak. Ya kurang ngajar ya. Bapakne ngeneke kerene. Sajake kae sing jeneng Bambang Gunel. Mandel ora. Aku wis mbaten kok. Mer, kowe iki entuk banci ngendi ya? Banci dengkulmu mloncat. Iki adimu Gunel. Nah, wonten dawuh Kakang Mas. Oleh omong kok nanggro untu kita. Anakku iso doak-doak malam pertama. Dikremus-kremus. Dikremus lo Bambang Gunel. Oleh aku tak nanjihke ya, Le. Aku kuwi bapakmu. Adimu wene ana kamukten, adimu wene ana kabagyan. Nek kowe ora maleske kabeciane bapak arep sesuk kapan meneh. Ngene, Mas. Iki mau aku krawan Ndara Lesmana Mandrakumara karo Durna karo Sengkuni. Terus arep nglamar anakku. Kuwi wis tak tolak, Mas. Kuwi wis omong anakku arep dituku 3 triliun. Kuwi tak tolak. Awar dikai kereta kencana. Nggo ngopo kereta kencana? Rasa nggo nyambut gawe. Tak tolak. Aku kok dadi kowe nyusul mrene. Kok kowe iki ra ndek isin to, Mas? Wis ditolak kok isih tekan ngene iki. Karemu piye? Maksa aku jaruk kewelasan. Hah, Gong. Kuwi bapak lho. Aja sia-sia kaya ngono aku nyuwara kaya ngono kuwi atiku lara. Apresake. Lara kok dingu lara. Pesake suntik mari.
Ngono bingung. Wong kene ora atos didak-idak terus e. Wong ngalah ya didak-idak, wong sabar ya didak-idak. Wong urip nang donya ku do atos gleleng. Mbok duwe mbok ora, sing penting gleleng. Arep ketok kandel dompete disikonan. Mangsane ora. Sapa wae entuk ngrabi anakku, Mas? Entuk terserah. Nek perlu tak nehi bonus bojoku. Iso mituruti karepe anakku. Anakmu duwe karep apa? Duwe penjaluk apa? Siji. Mantan lanangku desa ngaturke ya kowe. Apa beta to, Mas? Oh. Wong cah lalen siji Sendoto Cakra, loro Kyai Nenggala, telu Tumbak Krowelan. Telu wae loro. Telu. Ah kok wiyagane ngene loro, ora usah percaya wiyaga iki, ora usah percaya wis ngono wae. Ku do ngisruh nek aku sukses lumayan iki dhewe ora seneng. Telu ya to ya. Siji Sendoto Cakra, loro Nenggala, telu Pustaka Perpustakaan. Jamus lima soto. Jamus kelima soto. Hah? Ora cungar-cungir. Ora dolanan itu. Meminta idoke aku ta arepan. Yo. Nang kene wae, Dik. Ngopo ya? Ada perlu anakku engko. Bungai kowe. Kene wae jagongan kene njok ngajru rak ya penak to. Eh ora. Wedangan yo nang kene, ora ming seceko kono. Aku kepoyo iku tak nurut ning kamar mandi. Jopo. Jopo ngisor wit gori kae wis kono. Rasane ning kamar mandi areng lirik anakku. Oh, kaya ngerti tabiatmu. Tabiat. Kaya ora ngerti wewatakanmu. Ora ketemu, ora ketemu anakku. Ya sedilo wae. Iso ora iso. Aku meng arep kepengin ngliling karo ponakan, guys. Alilinge dhewe. Talilinge dhewe. Wis ora percaya karo kanca-kanca iki ora percaya. Do memek kareman. Ya meng no. Aja no no. Tidak bisa. Nang njer nomormu pira, Nak? Wis kecekel nomere ngrekosa wis. Aku ora tau duwe kuota kok. Kuota gedhe po. Omonganmu lho. Entuk mlebu. Nang mata tinggal. Matane tinggal ngarep. Mosok mlebu mlebu mangi dadak PC. Iya. Sumengko rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten Praja Ngamarta. Keparenga ing Rayudya nyadhong dawuh timbalan maduka Kanjeng Koko Prabu. Yai, kula wonten timbalan. Sumengko anggen kula sowan wonten negari Ngamarta, njumbuhaken kawan ombyak ing swasana. Ujaring para kawula bilih kelenggan sakmangke Kyai Semar Badranaya kagungan putra angkat. Mongko anyarengi inggih menika apa kawan Bagong ugi nampi nugrahaning Wang Mahanasa. Nampi titipaning Hyang Maha manun wujudipun putra ingkang pawestri dados sojat ingkang samya ngawuningani dhateng ngawontenan menika menapa para Pandhawa dereng mangertos dhateng lelampahan ingkang linampan dening Sangya para panakawan menawi mboten saking maduka Kanjeng Koko Prabu kula sakadang mboten mangertos ya monggo mati Semar karo Bagong ora matur karo para Pandhawa yen to lagi entuk kanugrahan wujude Atmaja ya kuwi anak angkate Semar karo anak angkate Bagong. Wah, Kresna kakangku. Yen to pancen kaya mengkono. Iku pertikele werku doro, dina iki aja nganti kesuwen. Nanjihake marang Semar apa dene Bagong. Sebab yen ora ditanjihake, ya to yen pancen pawarta mau ana kasunyatane yen ben kandhek tekan pakabaran mongko mung kandhek tekan pawarta apa ora jeneng Kresna kakangku padha karo ya kuwi biyawarake marang pawarta ing durung ana kabul kawusanane
sarta durung ana kasunyatane Kresna kakangku. Tujuwe ngene. Dene sira Kakang Badranaya rawuh ana ing pendhopo negara ing Amarta. Sayekti panjenenganing sun ming butuh ngerti sarta matur ingkang prasaja. Apa pancen kepara nyata yen to sira Kakang Badranaya kagungan putra angkat? Lah sing ngabarke sinten? Umbyaking para kawula Kakang Nayantaka. Nggih. Pancen bener. Malah dina niki anak kula angkat Bambang Gunel pun kula beto mriki. Lho, apa iki atmajamu? Ngaturno bekti to, Le. Bareng ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ngersanipun isi luwun darma kuwi sumo. Iya ya Gunel ndak tampa. Pengestu kok tampan ana. Iki anakmu Semar. Nggih. Weh lah dalah kok beda karo nawa Gareng Petruk Bagong. Niki mujudaken kanugrahan tumrapi. Mungkin ndak dikira ngece. Iya, Gunel tak tampa. Pengestu kok tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripun dayang ana ing kasantosan. Wigati napa Kyai Semar prapta ning negara Ngamarta? Sinuwun. Anak kula niku pengin rabi. Mongko sing dijaluk mboten sar kejawi amung anakipun Bagong. Lho, ujare jare anak Bagong ya duwe anak wadon, nggih. Ning Bagong bareng duwe anak wedok, wah kongase mboten kanten-kantenan. Umuke ngungkuli wong duwe bondo akeh, duwe derajat akeh. Anggenipun nias kalih kula, kula niku kaya wong liya. Ditolak dening Bagong mentah-mentah. Ati kula ya lara ning gandeng anak nggih pripun malih. Lah terus Bagong duwe penjaluk. Waton panten lanang iso ngaturake siji senjata cakra, loro pustaka jamus kelima sada, katelune Kyai Nenggala. Niku bakal ditampa nggone bakal mengku garwa anake Bagong. Sak derajat kula kok dijaluki pusaka. Kagungane bendoro-bendoro kula cobi to mangsawang kula kudu pripun niki Ndara? Jagat paisane ku Bathara Wayapetur jagat Semar. Senjata cakra kuwi kagunganku nggih. Mongko sing butuhke kowe ora sah kedhi kangelan ndak ikhlasake lila lair batin yen senjata cakra bakal mbok suwun ngampil kinarya srana dawuhe anakmu si Bambang Gunel. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pustaka jamus kelima sada uga bakal ndak aturake marang Kyai Semar supaya mbok asta mengko kinarya srana dawuhe pinanganten Kyai Semar. Wah Gunel wong ki nek Gunel Gunel Raden Werkudara sing pine panca babat keng ayam ana ala adiku diadiku adiku wong jlonet Werkudara padha kanthi harjo saprapamu. Yo bolo dewa kakangku slamet tekan aku ngaturake basaku katuru. Yo tak tampa gawe gedene atine pun kakang wigatine apa janur gunung kadingaren si adirawu ana ing negara Mandura. Baladewa, piye? Mbora aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakonku nganti pertitis. Yo, Syadi arep matur apa? Baladewa kakangku nganggep Semar sak anake kuwi
wujude apa? Pono kawaning para Pandhawa. Tur dasare Baladewa ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Kyai Semar. Mula Semar tak anggap pono kawanku dhewe. Wajib tak tresnani. Yen pancen kowe tresno karo Semar, dina iki tulungono Kyai Semar. Lho. Tulungi piye? Semar bakal ngrabehake anake. Oh sik to. Anak Semar nolok Gareng Petruk baku arep dirabeke iki. Semar arep ngrabeke anake angkat. Lho. Semar duwe anak angkat? Yo. Sopo? Jenenge Bambang Gunel. Ponokawan entuk kanugraning dewa. Bagong yo duwe anak angkat. Wadon. Monggo anake Semar Bambang Gunel mau seneng karo anake Bagong. Wekasan dadi dredah antaraning wong tuwa karo anak. Bagong dadi wong kongas, Bagong dadi wong umuk, dadi wong sombong. Anake entuk diwengku sapa wae, waton bisa ngaturake pepanggil rerubo telu cacahe. Pepanggil rerubo telu cacahe. Siji Senjata Cakra. Kagungane Kresna kakangku wis diparingke ngambil dening marang Semar. Loro Pustaka Jamus Klimasada kowe wis diparingke ngambil marang Semar saka barep kakangku. Katelune apa? Kyai Nenggala. Lho. Nenggala. Nenggala. Walno saka epek-epekmu. Disuwun ngambil dening Semar bakal dadi srana dhaupe anake lanang entuk apa ora. Walata. Terkutoro. Kyai Nenggala kuwi pamunaing satru sekti iki pusaka kadiwatan, ora pusaka gaen-baen. Kyai Nenggala kuwi ampuh digdaya kagila-gila. Lah kok mengarep disilih dinggo srana manten, dinggo srana dhaupe anake Semar. Apa ora jenenge Semar Nata Mandura? Apa ora jenenge lan meneng dadane Nata Mandura Prabu Baladewa? Taunana Windanana nek bab perkara brana picik bondo donya aku ora awal karo Semar. Ning nek Nenggala kuwi padha karo aku notoke derajat pangkate Baladewa. Karepmu nggon meparing pangandikan. Aku wis saguh dadi pengawaking Semar Badranaya. Monggo Werkudara wis saguh sing jeneng Werkudara kuwi yen iya ya iya yen ora ya ora. Monggo iki wis tak saguhi yen aku bali ora entuk gawe ora mboyong Kyai Nenggala. Wirang bebarang mulo nadyan kudu mungsuh Baladewa. Taker marus milang tatu hak lakone. Yen perlu piye carane jembar wani rupak ya wani padhangane wani petengane apa meneh. Wis kawanen. Iki kawanen. Ning aku weling karo kowe Werkudara. Yo. Yen wis rampung paripurna, balekno Baladewa. Apa ora luwih prayoga kowe melu ngombyong manteng Kyai Semar Badranaya. Lho, apa dikeparengake? Aku sing minangka wakile Kyai Semar. Yo, yen ngono bareng karo lakuku Nenggala kawane Werkudara. Bu bekti kula ya tak tampa Kresna. Sinuwun bekti kula ya Semar tak tampa. Matur suwun sampeyan ikhlas maringaken ngambil Kyai Nenggala. Ya mergo saka ucape Werkudara sing sajake ndrawasi katon panegara ing Mandura. Ini nganti ora tak suwun utawa tak paringke ngampil tan wurunga Werkudara ngamuk ana negara Mandura. Mongko wis cetha ucape rupak wani jembar wani. Petengane wani padhangane apa meneh. Wong sing wis wani ngucap kaya ngono kuwi jenenge wong sing nekat. Nek nekat iki mengko tak andingi tan wurunga aku marah kewirangan. Mula tinimbangane geger ning Mandura Nenggala tak paringke ngampil. Ah, matur nuwun. Gunel wonten dawuh. Bah. Dewa Batara. Nyambut gawe selamat malam. Aku kuwi entuk kabar. Saka
daerah ngendah Kulon Progo. Kabar apa mas? Ana putri sing dadi awate ngatine wong pinang-pinang. Selesai. Selesai piye? Wis kacau iki. Tetep kere. Aku tetep kere. Ah, wis Semar iki wong licik. Licik piye? Nggawa bola e, bolane mongko macan kabeh. Sinuwun Darawati. Bekti kula sinuwun. Iya iya, Bagong ndak tampa pengestu ku tanpa nono. Nggih. Jare duwe anak. Nggih, ayo kersane napa? Aku ki menakoke ora duwe niat. Aja tok tanduki, ndak Bagong iki tanduki senengane terus sak penake dhewe. Wae lah, sinuwun Baladewa. Iya. Winujeng? Iya. Kowe ndi anak kowe? Nggih. Wedo. Wedo. Abri bon. Ora. Dora gelem ya, piyai-piyai dora gelem ya. Dora mereka dora Dora di anak awet ya. Peng kayak mana, dora mereka dora kiwang lagi. Dasmu Nesu. Eh piye janjimu piye? Janji, janjinya piye? Jina mama, jina mama, jina mama. Orang alasan lho. Senjata cakra pustaka jamus kelima sada Kiai Nenggala wis tak gawa. Ora meng ngomong men. Buktine nami ngomong paitan cangkeme wong pirang-pirang iso. Nyumbang lagu. Wis glenggeng nganggre mune kocak gubuk asmara wis. Ayo kana. Untun menapa Rama? Bar di Pak Mantur Usman. Hei lah kok wah. Anake Bagong kok ayune kaya ngono. Bapaknya kaya tolo. Iki sing dijaluk bapakmu. Jare ini penjalukmu. Bapak senengane bola bali ngapusi. Wong aku ora njaluk apa-apa. Lah jago. Lek lebet leboke cangkeme telat. Kula wonten dawuh. Iki lho kasilah anake Bagong wis neng kene cocok kok digulingke niki dhek sinten berawu niki nggon aku iki sing kagungan tak gawani ora ku sembrono lho ora niki pusaka ampuh yo ngerti boleh. Ulur Semelang sampean nganggo sembrono. Wae pusaka ra keker iku ilang dayane. Nah, keke gelung keling. Ngoten. Gelung keling ngawur anu Minangkara. Alas Minangkara. Minangkara. Alas Tarwiya. Kene-kene. Ya, rapek kene. Iki nek dimatke pancen elek, nek lekmatke suwe, saya remuk.
kahina. Tukul kok mujur. Ya wis ben ora. Syukur wis kabeh wis paripurna seneng aku rasane.